Mas. Kuro kone toka kiri kiri orak bumi perkembito padolo mengamba amba. Udan terus hawor lesus lerapinusuh kot mutak mawat tu gelap. Thank you.
Kampung Dedepidem Prabawaning Ratri Sasadora Manjer Kawurian Tan kuciwa memanise menggap serinateng dalu sinoko sangyo protese aklaring cokrowolot winulat ngelangut goro-goro reh kagiri-giri bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi gumuk gunung gapuk rapuh dadya jugruk longsor amber banjir angelebi tegal tuwin pomaan mijiling kono kawan catur Lurah Semar Garing Petruk Sumawono Bagong samyo puji dikir angajak tulusing panembah amratobat dadya sarana sirping kang goro-goro ora suwe bapak neto lewos teko Selamat Tahun Baru. Selamat Tahun Baru kepada para pemirsa dan pendengar Radio RRI Surakarta. Khususnya Pro 4 RRI Surakarta sekarang sudah mengudara. Nah. Mulai 2023. Pro 4 khusus budaya. Semoga di tahun 2003 ini lebih baik lagi. 2003 toh. 2023. Nah. 2023 ini lebih baik daripada tahun yang kemarin. Mulane nang ngopo kok terus dikeki rujakan. Ben seger. Nah, suasanane seger, kahanane seger, mung penontone seger-seger. Seger. Seger du.
seger juga jenenge lemu banget. Lah iya, wong lemu ki jan-jan iki ora mergo salah sing mangan. Heeh. Mm-hmm. Diete gagal. Kok iso? Kok iso? Lah nek diete gagal ya dadi lemu meneh. Mula nek ngrembug masalah lemu ki aku ki ya sok-sok ya anyel. Sebab e kok iso lemu? Anyel karo penonton aku ki. Lah aku pomo wong lang dawa ususku mutung mulih lho. Lah iya, anyel iki nggon ngendi? Lho aku ki lak dandan dadi, terus metu ngisis rek ae. Enek penonton teko, ngerti aku, ditakoki. Mas Petro, mbok ora ngono takoke. Jenengan niku Petro napa Bagong? Aku ngomong, kula Petro, Bu. Lah kok mencep. Lho kok iso? Petro kok lemu ngene. Aku ya ngeyel to. Aku lak ya terus emosi. Aku ngeyel. Jenenganmu ngendi kok napa aku? Petro kok lemu? Petro kopen yo, aku yang ngono. Aku kira Petro mbiyeh-mbiyeh apa piye? Lah mergane bar kena Covid kuwi lho. Nah, Covid gemen pas Covid kurum barang ene ku usum tanggapan dadi dikaul-kaulke terus dintek-ntek dadi lemu. Dadi lemu. Dadi mulo Covid iki kan hikmahe gede banget. Ngono sing wong biyen awake kuru ketendang Covid rong tahun malah lemu kabeh. Lah iya. Mergo ning omah enake mung mangan turu wis sak kecekele dipangan. Ora mung mangan turu tok. Lah piye? Mangan sego kok mangan kok turu dipangan iki ben apa? Tegese iki mangan iki ya mangan sego kok mangan. Tegese iki bar mangan sego terus turu. Nah, ngono lho, Kang. Dadi sing dikarepke kuwi ora mung mangan turu terus nganggur ning omah tok. Hmm. Ana hikmahe. Hikmahe? Aku di anak neh. Oh, dadi sing keri kae iki. Mula ta undangke Covidawati kuwi. Heeh. Mula ngene. Tadi lockdown kae. Lockdown kae himane ning gareng. Iki bojone meneh. Lah piye? Aku ki lek mikir-mikir. Saiki coba bayangno. Iki piye-piye? Selama Covid. Heeh. Ya ta. TV ku jek TV analog. Analog. Nyetel TV wis ra iso. Nah. Kudu nganggo kae digitik topan. Dadi saiki TV ini kan TV digitik kuwi. Digital. Hah? Digitik iki kirek. Oh ganti toh? Jadi jenenge saiki digital. Oh bojoku kleru mulakno ning toko nembung gak dikeki. Lah mlilep piye? Tumbas tuku digitik. Digitik iki petung cilik kae jenenge digitik. Saiki TV digital. Nah, mula gandeng ora iso nonton TV, ngrungokke ne mung radio RRI khusus radio jam 12 rampung, 12 bengi ta? Rampung, kamong urung turu. Nah terus ngapa? Ya nek aku pomorong iso turu ya dolanan bojo. Bojo kok dolanan. Bojo kok dolanan iki. Bojo ki gunane nggo dolanan. Lho. Kuwi pas jaman ijab kelingan apa ora? Piye? Si kot taklik sesudah akad nikah saya Petro bin Semar berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami. Maka dari itu akan saya pergauli istri saya. Lho, istri iki gauli karo nggo dolanan. Oh, dadi ben gaul ngono. Ben gaul. Mulane digauli karo nggo dolanan. Mula anggere aku arep mapan turu kuwi. Heeh. Bojoku tak kon turu dhisik. Heeh. Tak sawang. Heeh. Ngene. Opo iki? Kaya ngene. Wah, bojomu mending pangsulan sikil iki. Gaul iki. Ora. Lah apa? Bojoku. Iki saiki ajar nyanyi. Weh, tenane bojoku kan pas tak jak jagong. Ngerti penyanyi teko aku. Ha. Penyanyi iki bayarane pira to, Mas? Aku ngomong penyanyi iki yo minimal 400.000 aku. Minim. Ngene iki, Sa. Wah, aku timbang dodol tak dadi penyanyi wae. Ora apa-apa. Untuk 400. Nah, akhire diingi bengi ku jam 1 iki latihan nyanyi. Bener. Aku turut gugah. Mas, ayo latihan. Ngopo latihan nyanyi aku. Lah lagune opo? Aku lak ngono. Heeh, karo ngantuk. Lagune iwak peyek we yo ngono. Terus aku ngene, ya wis ya iwak peyek. Oh. Terus yo aku ya wis ndang kono tak ingeti. Lah kok ning karepmu ngendi? Oh. Lho, iwak peyek kan lagune lak ngono kuwi anyane. Oh. Lho sakjane dhek ya menjiwai kok. Kok nganggo bro barang. Kuwi jenenge ora iwak. Barang ngono iki tak rungokke iki muni. Etek. Kaya latu-latu kae. Sing ngomong wah kalah. Ayo diopeni iki mau rujak jeruke. Mumpung taune anyar. Heeh, rujakan. Rujakan. Rujak.
rujak-rujak degan rujak ewang dai cawan na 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 awan-awan ono prawan gegojekan ala bapak degan mudo wong jaring seneng jalo sedok dening degan mudo kok tembungmu jaluk nek isih nomo aja seneng jalo lha opo ki sedok saka tembung opo degan mudo ki bluluk. Oh, tekan mudo ki bluluk. Bluluk. Rujak-rujak bluluk. Pantes e wadahi pincuk nonena. Yen wis matuk wong tuane ndang diceluk. Alah bapak bluluk mudo. Praturan aja dilanggar. Bluluk mudo. Peraturan aja dilanggar. Kuwi sangko tembung apa? Manggar. Eh, ganti aku. Oh, bluluk. Manggar kuwi mau. Bluluk mudo ki. Peraturan aja dilanggar. Nah, manggare dirujak, Tru. Ya. Apa enak manggar dirujak ki? Enak. Ngono. Apa enak? Ya empo. Rujak-rujak manggar. Pantes ewa dai cikar. Ayo. Jawab. Gebyar-gebyar RRI sansaya muncar. Ala bapak manggar mudo. Nek do seneng kudu ngacung. Si manggar mudo kok lho. Wong seneng kudu ngacung kuwi ketok tembung apa? Nek seneng nonton ari ngacung, aku seneng ngacung. Ketok tembung saka apa? Mancung. Oh dadi manggar ki nek ijek nom jenenge mancung. Ah rujak-rujak mancung. Mancung iki dirujak enak. Pokoke kowe sing jawab. Rujak-rujak mancung. Pantes den wadai bumbung. Ayo jawab. Aku bingung arep jawab apa durung. Ala bapak mancung mudo. Jomudo. Ora iso tak ingkel-ingkel. Ayo. RRI pancen jempol. Loh, entuk dene ngono. Entuk dene tembung apa kok RRI pancen jempol kuwi? Manggar mudo empol. Manggar mudo ki empol. Rujak-rujak empol. Pantes e dikanggo gembol. Nah. Oh, yeah. Ketok bedosol yen mlaku giyal-giyol ala bapak ampol mudo gareng petruk sajak wagu kok iso wagu kok iso wagu ki entuk tembung apa lan jerone sakno glugu wit tempel ki glugu ala rujak rujak glugu wae iso kok iso sempal mangan glugu kowe kok nek wong sedas kudu iso rujak rujak glugu pantes den wadai kacu kacu glugu kok dadai kacu ya apa remukan kok remukan glugune diremuk ayo melayu-melayu rakatuan ketok saru ala bapak glugu mudo ayo lid iso jadi kok SDM nya dhuwur ala bapak glugu mudo saiki wis dadi tunas kok tunas iki lho tunas kelapa. Rujak rujak tunas wantese wadai ngetas no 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 pling katon cerdas nadyan ora iso gagas ala bapak tunas mudo nek iso nyilih pukule mas go nuthuki ndas kok iso nuthuki ndas apa dole asak kowe kok go ngono tok yo ngene nek aku iso meng tunas mudo ngono tok lha kene aku iso
Allah Bapak tunas mudo. Dadi wong jo cari muka. Itu dene ngopo? Pramuka. Rujak-rujak pramuka. Pantes diwadahi kaca. No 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 ne. Ayo. Ayo. Ayo iso goleke agak angel piye rumah besar. Rujak pramuka. Pantes diwadahi kaca. No no no. Ini saya memang cerdas dulu kala. Ala bapak pramuka muda. Gak dirujak njotosi kowe. Pramuka dirujak njotosi sing ngerujak. Wong pramuka iki bocah lho. Jawabane iki ora ngono kuwi. Lah piye? Ala bapak pramuka muda itu namanya siaga. Pramuka sing sik dhewe iki jenenge siaga. Siaga? Oh. Terus pandega. Penggalang? Terus ana pandega, ngono kae. Terus penggalang? Lagi pembina. Lah iya. Iki mau dolanan rujak-rujakan. Saiki dolanan sing pelok 6. Mas tentengan pelok 6, Mas. Ya. Ora cinema. Oh, kowe mung tenan. Silaso. Gendel. Bien aku rawes kondo yo kok cenggak bawa kok disenggak iki lho kondo ya apa-apa iki tenembang ora omong kok marang diko sik malang. Malang to. Oh lah iya tak krone marang diko. Marang diko. R. Ya nyileh cangkemmu ya. Ya nesu. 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 Agar kon muni R ora iso laler mencok pager ngene jare. Laler mencok pager. Ya. Pating sliwer. Pating sliwer. Gareng matane kincir. Iso-iso ngeneki aku iki lho. Lah kincir apa ora? Ayo lanjut. Duh wong manis. Kisah aja iki gandrung kelegan ati. Wong nang omahe lombadan nomor 1. Lombadan? Adan. Apa do aku gak ngi ya lomba adang. Oh iya. Lomba adang terus masak sego goreng. Paradan lomba masak sego goreng iki lho. Lomba adang. Oh adang to. Tahu lho Kang Gareng iki adan disingeti utah cilik-cilik. Oh iso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu alla ilaha illallah Akbar. Piye to ki? Kae iki kleleken. Kae mbiyen iki lagi ajar. Ya jaman cilik kaya. Ya, lanjut ya Mas. Eling ngajroning peprayan. Ingatlah kalau hidup rumah tangga. Nah. Kebak panggut dosa ya ti. Beberayane akeh godane. Banyak godaan. Godan pirang-pirang gone neko-neko. Iya. Lagi harga omah, oh ya ana godo. Ana godane. Lagi harga duwe anak ana godo. Ana godane. Nek jenenge wong omah-omah kuwi akeh panggodane. Asline wong jenenge wong bubujuan kuwi, nek padu kae gampang ben ora sida padu iki gampang. Piye carane? Wong lanang karo wedok padu to. Kudu kelingan pas ijab. Kudu kelingan pas ijabe. Wah, aku gak wingi ngelingi pas ijab malah saya geger. Ngene lho carane. Pas ijab kelak kanggo mas kawin. Dadi anggo padu dadek sing wedok iku kudu tanggap ndang nyedaki mas kawin. Kenal rasi to padu. Oh, tak kira ki nek ngelingke lho, ngelingke jenenge mas kawin iki opo? Ne seperangkat alat. Dadi anggo sing lanang sayang metenteng, sing wedok kudu nyedak karo ndemok mas kawin.
ngono kuwi. Rasito Patu. Rasito Patu. Jenenge panggoda ki pirang-pirang. Nah, nah. Nek yo nek pancen bebrek iku isine mung panggoda urip isine panggoda. Pancen. Aku nek mung sing godone wong wedok ngono kuwi ora mandi. Nek jenenge godone utang gitu. Wah. Godho kok utang. Nek wong wedok kuwi. Nek dak gagas-gagas iki wong wedok iki anu, apa ki kosok balene karo obat. Obat. Obat piye? Obatnya nadian pahit ki iso nambani dadi mari. Iso nambani. Nek wong wedok ki nadian to manis. Manis. Ning iso marai. Mari loro. Mari loro. Ki wis ngalami, wis ngalami. Curhat, curhat, curhat. Eh ngerti ra? Tak critani rahasia. Yes. Aja dikene kene. Aja dikene. Ora eto. Oh ya ngono. Ya wis nek tutuk nek tutuk. Aku ning jero tak omongi. Ora ciduk. Becik ki ra kok bojomu. Piye? Nesule kono ki le digurjuk kiduk ki aku. Lah kok iso ki lho? Lah aku pas dolan nang omahe. Bojone kene. Nesu karo kene ora wani. Heeh. Wah, nggo ciduk sik kono jero sar digurjuk leleng aku kapyuke aku ki. Kowe nggo pelampiasan. Lah iya. Ora ding. Rupito kang nyrimpeti dehni mas mos tikaning su wong arep pamitan mati ngene. Lah saya lentek, saya entek. Saya menjiwai kok. Mbok aja salin slaga. Ngopo kuwi? Minggu malah kejedet, kejedet kabeh wong mata kira kok dondom lho. Lah matamu kira kok dondom. Yo salah ta sing bolong kene tak tondomi kene. Lah iya ta. Wis ngganggu. Oke ra kok. Malah dondom iki ya. Sangkena. Bojomu ki mbok kon ngopo? Dondome kok wong lanang iki lho. Ben bolong kok sik weh. Lahan maneh. Citra ing. Sik sik sik. Dome nyoblos. Janji jepul teko kowe gandeng priya liya ngono kuwi ngarep lu ngalem bono pirang-pirang tentane gandeng wong liya mula kuwi biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglon peteng jetan apa-apa kang rinoso emah anjen trong kaya wong kelangan petung gelak-gelak
wekasane muyung. Yeah, mbok aja lali janji prasetyamu. Tresna kulan satu dung aku gemi bekane janjiku. Yes, ini nih ngenek ngentenin doro rata kota-kota. Ini ditinggal dulanan baik. Tinggal dulanan? Aja no. Ini doro lagi enak acara apa ini jadi? Rapat ya. Rapat. Doro masa rapat. Doro Abimanyu kok rapat. Nek wong pimpinan-pimpinannya senengannya rapat tuh. Doro kuwi lagi munggah neng gunung. Lah aja rak yarem nemoni yang itu. Yang biasa. Lah aja neng kono aja rapat. Kuwi lho, anu nyoro widekke. Para Pandhawa kuwi tak arep bangun candi Sabta Arga. Sabta Arga yo. Nah, iki iku engko njaluk pangestu karo wong egoe kepiye ngono to? Heeh. Iya. Mula tinimbang ngenteni ramidun-midun. Delian. Weh, dadi mengenang masa lalu. Ya ana dolanan cah cilik. Kaya awake dhewe jaman cilik. Saiki rak do mung dolanane HP jejer wae meneng wae. Heeh. Nah, nek gak mben rak padha komunikasi, do jagongan, do anu bakso dor, terus cek ngene-ngene kae, lumpatan, ya, uding, saiki setokan, awak ide yo mengenang masa lalu, nah, ki awak ide delian, ya no, awang tuwek kok delian ki lo, jene mengenang, wah, kurang ngerti kahal, mengenang, ya wes lah popo, manut lah, Om pilahum pimpah. Nah, aku menang toh. Aku ku delik berarti. Ya. Ya aku nek sut. Iki sing kalah dadi lho. Heeh. Sik. Sut karo aku kok kowe delik. Lah engko nek aku kalah. Ya engko nek kalah kowe dadi nang kene. Aku tak delik sik. Heu. Sut sik. Lah coblos sing kok. Ayo. Oh, kowe ngono. Menang kene. Urik. Kok urik piye? Lah kowe ngereni. Lho ngereni iki piye? Sampe lah menang. Pisan gas. Lah iki wong tuwek kok dibodohne adimu ya gelem. Ya wis delik. Ayo delik. Tak etungi ping 10. Sisi. Sik delikne yo apa kok? Lek dienggo blok-blokne apa? Kene iki. Kene iki. Yo dikoki lho. Gole anu sik. Watu gong. Siji, loro, telu. Osik, papat. Osik watune. Lima. Osik. Papat to gong. Yo. Wow. Mripate. Nggowo watu ki alon-alon. Lah iya, watu abote kok ngene kok. Ayo, delik. Jiro lupat mau nempi tu walu songo 10 delik randelik tak golei. Weh, si ton delik tenan. Nah, Rono apa Rono? Rono. Nyandi garing. Ngantek jeliting gue gulik aku. Jelong. Gulik ini temu. Jelong.